Wanci kuis tekan injak jenengkan Ninggang wis tekan masa Diri wajib bangga diri Netulis kegawan janji Pribasan rela mati Korban jiwa Mati kang wis diniati Suwarga ginawi ayu Pribasan Yang jembar setrum amun-amun Nok citra dewe minangkane sing paling eman sing paling ayu Gember lumpi mungging panggung Kuwayang renani ngeti sapa baik kang emani Sapa maning kang melasi kang Aja watir Gusti Ratu kaya deneng Prabu Megamendung wong sakti mandraguna duwene kedikjayaan kang luwih tentune bakal bisa ngelabui anane wong babadan suatu hal sing kecil bagi Prabu Megamendung apa maning Satria langan budaya Kang Mas aja ngomong apa maning sing dicolong sosoknya bocah wadon ya tentunya gampang bagi Prabu Megamendung Gusti Ratu ya. Maipen dalam Gusti bener saudara ucapan Maipen mau bahwasannya kerjaan sing paling melelahkan kerjaan sing paling menjengkelkan iwal kejaba kerjaan Mega temani nguripe Mega temani nguripe mulane semono isun Ratu Tiris bakal ngajak Maipen metu saking sedasare segara lor midang sedelat ning daratan mangga Gusti Ratu Kang udine geding sering nokiput Singane ning kedung nang dewek minangkane ponake Mama dalang ngaji Rusti dilali-lali beli bisa lali dilali pungur beli kalipung beli kanipung Go Gusti ya sada jembar ora pikirane sampeyan kok bener Maipen delengen kosi indai pemandangan ananing segara lor kosi biang lagi rame-rame apa kuno Gusti weruan bae Maipen cia katoningan Gusti Ratu nyene ngarep lagi rame-rame weruan bae ya ari je sedasare segara lor mah sing dideleng mung banyu sing dideleng mung bangsa iwak
barang matuning jabab ya kosi wong kebek temen kuno Gusti Maiben dalem Gusti Ratu midang ning daratane supaya aja jenuh terus ya bari jalan-jalan mana luru-luru wong kan oh cuci mata konon nah bahasane manusia makanya konon tadi kudu dibasuh mataku bagian menenganing jero banyu baik gak waya mentas angger dibasuh ya mangga Gusti Ratu tapi ngomong-ngomong Ratu Tiris ya harus belajar kayak manusia waktu kian priwin je Gusti Ratu ya pengen bagi-bagi salam Maipen ya mangga Gusti khususnya kanggo sing duwe hajat Bapak Haji Darto wong sing paling boral dewek ora ketinggalan kanggo Bapak Haji Soeharto Keding terus kanggo Bos Tarun minangka Jawara Banten Jaya kanggo Bapak Haji Dul Ibu Haja Pateri minangka Bos Emas wabil khusus kanggo sedulur sing sejati lan setia Ayai Denok Bundai Denok calon tuan rumah sing dongkal Gusti Ratu jare pengantene ku je pengen ditembangi lagune Jail Jail nggih Maipen bisa Baka Maipen bisa ayo cumponi lagune Jail mangga nang tedi bagi-bagi salam dingin Maipen mangga khususnya kanggo Mimi Haji Carini sing duenok cinser terus kanggo Kang Lebih Gaul Bunda Lebih Gaul kanggo Roamanto Rias calon tuan rumah sing Cigarugak ora ketinggalan kanggo Nok Mila Bunda Wulan sing duwe Singapura ora kelalen kanggo Mamai Alvin wong Bulak Paren terus kanggo Ayah Dwi Bos Rajungan sing Karangasong ajak lalen je Gusti apa Ci? kanggo Bos Jawara Putu Bapak Warta matur kesuwun Mas Ari Rizko Putra Rizko Putra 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 Rizko Putra Mas Ari Rizko Putra matur kesuwun Mas Anis ananing budi maningnya aduh Gusti Ratu barang mentas sing segar alor kosi tamu pirang-pirang ya Gusti Ratu Wijaya Damar Wulan Wijaya Damar Bulan Gusti Ratu masih anak tamu Wijaya baik Damar Bulan Wijaya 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 Damar matur kesuwun Wijaya Damar Bulan siapa? Maipen Dalam Gusti Ratu bener-bener bangsane manusia iku enak ya Maipen bener-bener ning daratan rame wah rame na ko biang kebak sa panggung Wiramandala Gusti Ratu Tiris Sampurasun Gusti beli samar rampes Gusti monggo monggo Adipati Loran abdi dalam Don sedurunge dilanjut obrolan supaya enak kandane katuran linggih setatah kalian isun Ratu Tiris matur nuwun Baginda Ratu Kaya kaget sama durat
melolong matamu nangeng sekejap bisa ngucap sekejap bisa ngucap. Dine kedingkang nyakseni Mama Jidarto minangkan kang bayang hari tuan rumah dewek sareng nyonya prigal tuan rumah kedingkang nyakseni sing dijaluk para lali selawase saumur beli bakal lali saumur kulane beli bakal posat relang murai minangkan sing ditembangi Uma gede ngesaponana beratenteng lakonana para sesepuh sedaya Masudin gendir kawat gendir pancing kawitan gawe lantaran kawitan gawe lantaran sapa manik kang melasi sapa manik kang manik mama tuan rumah minangkane Bapak Jidarto wong sing paling eman dewe mangga Baginda Ratu Tiris mugia dipun tampi sembah pangabakti pepatih panjenengan patih loran Baginda Adipati Loran kula nun sun ngucapaken matur kesuwun atas kedisiplinan awakmu sebagai pepatih ananing segara lor diundang lawan dirine isun Ratu Tiris kongkon tumeka ananing sedasare laut segara lor tepat kelawan waktu ananging punten nun ya priben kula banget rasa kaget sependu ora ilok rawan peranti sehingga panjenengan Baginda Ratu Tiris undang kula menghadap sampean anak ing sedasare laut elor wonten keprayogian ingkang kados pundi Gusti Ratu jujur Adipati Loran nggih mangga bahwasane isun butuh kelawan tenagamu sebab waktu kian dirine Ratu Tiris rasa bingung sing ora ketemu kelawan tungtung rasa pepundulen kelawan kaya dene Kakang Prabu Mega Mendung menawa bae anane awakmu bebarengan mendampingi dirine isun Ratu Tiris kelawan maipen bok menawa bisa nenangaken pikiran isun Ratu Tiris nenangaken pikiran panjenengan iya ya dewa jagat batara sanes makaten Masudine keding kang miringaken nukit dongo minangkene sing ngurmati aja lali selawase senajan dilali-lali angger bae sun ora bisa lan
Bosatria nangan budaya minangkane sing paling eman dewek dilelipur anggir bae beli kelipur nang balawas dikelane dadi kelingan nang balawas sun kelingan sebab dadia weru kelawan Adipati Lora bahwasane saat saiki Ratu Tiris lagi ngemban tugas oleh perintah saking Kakang Prabu Megamendung isun kongkon jaga isun kongkon ngawas-ngawasi sekaligus nunggu tekane kaya dene Kakang Prabu Megamendung. Sampeyan angsal perintah, Bener Paman Pati? angsal tugas sing dulur utawa kadang tua panjenengan Prabu Megamendung. Ora salah. Kongkon ngawas-ngawas sing banget rasa ganjil ning pemikiran kula. Prabu Megamendung lagi duwe masalah apa? Sembahan Ampura sedurunge Adipati. Dudu bae isun Ratu Tiris ora percaya kelawan awakmu. Tapi dalam hal kian saliramu ora usah weruh. Apa sing ana ning unek-unekane Kakang Prabu Megamendung? Hanya sing tek jaluk lawan awakmu jagan keraton Segara Lor. Sedurunge Kakang Prabu Megamendung teka saliramu aja nganti linggar saking keraton Segara Lor Pati. cuman sekedar kula mengawasi menjaga keamanan anak ing sejerone kedaton Segara Lor makaten Gusti. Bener. Siap Gusti, kula sanggup sembahan. Sebab perasaan isun rasa beda Paman Pati. yen dieling-eling masih kelingan, yen diemut-emut sun masih kemutan. Gage ngesap ning akhirat langkah kena sesambat. Bapak Jiwa Tongong sareng pematuan rumah geding, ibu tuan rumah geding kang hormati Nok Citra Geding kepangan sayang. Jujur bae Ratu Tiris arep terbuka kelawan Maipen uga Adipati Lora. Nggih, mangga Gusti. Bahwa rasane sedina loro kiyen sawise mangkat kaya dene Kakang Prabu Megamendung. Ati rasa beli bisa tenang, pikiran kang selalu was-was, jantung kang selalu berdebar-debar. Kaya selalu kepikiran kelawan sedulur tua Kakang Prabu Megamendung. Mulane semono senajan pesene Kakang Prabu Megamendung waktu mau Ratu Tiris kongkon nonggone ning sedasare Segara Lor, tapi karena saking parake wong meduluran bahwa rasa ora tega lamun isun enak tumanena